Sapa nek ana sing tok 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 mang? Aku ya mau hawar kowe, kancane do nganggo coklat kowe nek nganggo kuning dhewe kok kentir kali. Iya ketok kemambang. Iya. Mong ndek mau ya tak ngengei seragam siji. Kurang gede? Aku sing ya engkeke cah. Lah piye? Kandhani ya. Wis tak kandhani. Kowe tak kandhani iki aja iming-iming pakanan terus bobote wis sampe 90. Kowe rono. Kok iso? Ngono. Batik kok batak. Batik kurang. Berarti yen kurang timbangane regane lho, kurang ngono. Nggih. Udunen. Udunan. Tak udune manggon nang ngene. Teng mriki ngoten nyepil cilik ngoten lho lara. Biasane nek cilik kuwi laru lho. Laru, anggur sing gedhi malah gak laru. Ampe mbok kompo. Kok iso? Wah, landang pateni saiki lah. Teko-teko nggawa ngenekan. Teko-teko nggawa ngenekan kok ngancam maten-mateni iki amel apa? Ora ana siji, ora ana loro sakmenika. Nggih. Lho. Gedhe ora mbok ganduli, kowe gedhe ora gelem ganduli. Ndara Putri semenanjok terus piye ngene iki jek? Tulung. Sore-sore kok bengak-bengak kemo wis padha ngasar apa dhewe. Ya sampun aku kewajiban nek pripun. Babone metu meneng ae. Angkrem iki galak. Kurang ajar. Pripun? Ya wong ngarani bendarane kok ya babon. Lho ngasam aku babonmu ngene iki. Lho, kok saja dulu kok malah gawe iki. Lho, iki lho. Heh. Apa? Sajaanmu lho. Tal-tal. Ih, lambe. Lho, nek atos. Daroyah. Wong wedok cangkeme loro ya ngono iku. Ceriwise ra ukur. Halah kok tunggalku. Aku lah ya loro iki karo iki. Astagfirullahaladzim. Jenengan trimo ngoten niku jenengan Ndara.
piye-piye lho Kanjeng Ratu. Piye-piye Pangesan tak meneng ben sarah. He, lambene ning kene kok iso. Iki mau jane ana apa-apa bengak. Anu mboten enten napa-napa ngono. Ketoprak ngoten kok. Tem niki wau kula lelipur kalian anu bendarane kula. Isa mau kok. Kowe gedhe ora gelem mbok henduli. Rasane ora kaya biasane ya. Astagfirullahaladzim. Sampean kuwi sunan. Lho kok senengane linggih kalian wong wadon liya. Nur krime. Lho, apa ngomong riyen? Apa kok liyen ngoten kok ana sedut-sedut kok sini ngopo kok. Sedut-sedut ngoten. Kok bingung. Sedut-sedut ngoten kok. Tak sedut. Turut macan. Pratata. Ketoke sunan kok ngono doyanan. Bener nek sunandar. Kok sunandar. Alah, sunan iku ya astagfirullahaladzim ora kaya ngono iku madhep ngulon jejeg ora kok angger ana wong wedok ayu seneng wong wedok ayu seneng bangkune iku sunan apa? Sunandar. Alah, bener nek sunan abal-abal. Anu mboten. Anu tanggane niku lho sunandar wedokan kulino nggawa wong. Heeh. Kok kaya ceblokan kali Juwono. Sik, iki mau jalan apa? Anu Gustri. Daro ya. Aku kulino mepe mbako, lah napa? Akeh nambok kon sesuk aku prei. Anu Gusti Ratu Semenanjung Anis, Ndoro. Gusti Ratu Semenanjung Anis. Mboten kula kok. Lah mboten kula lho sing gedhe lho piyambake ora gelem ganduli aku ngono cilik kalah. Kuwi pira yo ning kene. Kuwi takon Joko kawin jengane 200 cuma mangan. Piye? Kayak diterak tronton. Sumpah. Aku ora ngerti to, Kanjeng. Ya kuwi kudu wong ajit, kuwi kudune piye? Kuwi ngene aku kudu kok lawan sapa? Ayo. Sing gedhi ya Ndoro sing gedhi. Senengmu mangan mbok gedhekno. Alah, padha ae pakanane bloko atik nglokno barang lek ah. Mboten. Nun sewu Ndoro mboten ateges kula mboten. Mboten ateges kula. Pesing. Ora susah malah guyang. Kanjeng Ratu ngene salah rewel. Iya buka. Iki cilaka. Yen ora terus menanjung anes saking pati Jepara. Menapa kejenengan boten ada duka kalian Kanjeng Rama Sultan? Iya mesti. Lah kok mesti ngoten? Ya ngene. Kandha bloko wae. Kandha bloko apa? Nak perkara Kanjeng Rama Sultan ngerti iki aku ya ora ngerti. Bloko mesti aku bakal ngapura. Upama
Pandi Jepara. Nggih Kang. Menawi kula nutup-nutupi kemawon, mesti kemawon panjenengan meniku boten badhe percaya kaliyan iku. Mila dipriki kula badhe walaka wonten kersa panjenengan. Lho wae. 200 menanjung anes saking dalem Taman Sari. 200 menanjung ilang. Iji kados Sadurunge 200 menanjung ilang. Sopo tamu ning Pandi Jepara? menawi bab tamu. Wonten Pandi Jepara menika boten wonten tamu, Kang. Ana tamu Boten wonten. Kang Mas Adiri, Dimas Penasan, kaporo maju Kang Mas. Kula kepengin perso kalih panjenengan. aku maju. Sinten tamunipun wonten ing Pandi Jepara Kang? Tamu neng Pandi Jepara Dimas. Sinten? Neng Pandi Jepara ana tamu kok Dimas. Boten wonten tamu. Kang Mas Adiri, Iya Dimas. panjenengan menika salah satunggalipun sunan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Wonten tetembungan Kang Mas. Suna Bimana. Witing budi woing pakarti. Sunan menika mboten pikantuk goro, boten pikantuk ngapusi. Menawi Sunan ngapusi, tartamtu bakal Dosa Dimas. yen to dosa besok nek mati. Lebu neraka. Mila kanthi menika Kang Mas. Panjenengan bloko kemawon kalih kula. Sinten tamunipun Kang Mas? Neng Pandi Jepara pancen ana tamu kok Dimas. Wonten tamu. Tamu. Lajeng sinten tamunipun? Anji, kula kok Menang, Kang. ngantos sumpil. Aku ora takon kelawan kowe. Lemon apa? Aku pirsa kelawan Kang Mas Adiri. Oh ngaten Ci, monggo. Dimas Penasan. Neng Pandi Jepara lagi ae ana tamu. Tamune Sinten Kang Mas? Carmen Dimas. Carmen teko ning Pandi Jepara pengen ngasuh kamu ning Pandi Jepara. Lanjut to, Ratu. Menika leres Kang Mas Penasa. Dados tamunipun menika Carmen. Carmen Dimas. Kang Mas Adiri. Tamunipun Carmen napa Carmen, Kang? Carmen. Carmen napa Carmen? Carmen karebet, karebet, karebet. Pripun? Pripun? Penasan kuareng nih Kanjeng Ratu. Lagi ngedeg-degan. Kaget. Dadi ketang ngono apa? Ajrih. Kalian Kang Mas Penasa. Lho kok panjenengan menika kok bloko kalian Kang Mas Penasa? Dina wonten ing Pandi Jepara. Tamunipun boten wonten sanes mung Kyai Karebet. Lho panjenengan niku pripun? Lho panjenengan niku lho kok senengane gele-gelan ning liyan kemawon. Kula niki pun aturi perso karo panjenengan. Ampun bloko gorok kemawon boten napa-napa. Kanjeng Ratu. Napa? Napa? Aku ki sunan lho. Jenengan Sunan. Sunan ora entuk goro. Sunan kuwi ra entuk ngapusi. Yen ngapusi, Dosa. yen dosa. Lebu neraka. Mlebu neraka ya boten napa-napa nek sampean niku. Wis sampean ngertos piyambak? Bilih Kang Mas Penasa. Kalian Karebet niku ra mboten nate akur. Lho kok panjenengan bloko bilih Kyai Karebet menika sowan wonten ing Pandi Jepara. Iki kok nak padha gelut piye Kanjeng Ratu? Aku wedi. Bisa panjenengan. Aku wedi nak wong gelut aku wedi Lho Kanjeng kok Ratu. panjenengan niku lho, yen aku kok ora wong pisah wae kok. Kon pisah wong gelut kae kok ajrih niku lho. Mira Kanjeng Ratu. Napa? Pisah karo kowe. Boten. Wong panjenengan sing miwiti. Panjenengan sing matur kalaku wonten ngersane Kyai Kang Mas Penasa. Malah sampean sing bisa, wong sampean kuwi nggih Kyai Kakung. Kok
maling, Ben. Nuwun sewu. Kenging menapa pangandikanipun Kang Mas Penangsang wiwit kapan karebet dadi maling? Estunipun wonten kedadosan menapa, Kang Mas? Kowe kuwi ora maling bondolan donya, Ben. Nanging kowe maling 200 menanjung, Ben. Sewu Kang Mas Penangsang. Kenging menapa ilangipun 200 menanjung? Kang Mas Penangsang ndak kula. Mergo dasare kuwi cetha, Ben. Sing ngasta Partisara ya layang kekanjingan. Ora ana liya mung 200 menanjung, Ben. Aku ngerti, Ben. Yen to kowe dakah-dakah, angah-angah pengen dadi sultan ana ing Demak Bintoro, ya apa ora, Ben? Kang Mas Penangsang karebet kaangkat putra mantu Rama Sultan Trenggono menika kanugrahan dhateng gesangipun karebet. Boten kepengin ugi boten wonten sratanipun menawi karebet kepengin dados sultan. Ora ana gunane maling kuwi ngaku, Ben. Yen to maling aku jaran ana ing Sultan Demak Bintoro, mesti bakal kebak. Bet. Kalamun duweni gegayuhan dadi sultan ana ing Demak Bintoro, sing pas lantrep kuwi dudu kowe. Nanging Penangsang, Bet. Mergo sapa Penangsang, Bet? Putrane Rama Surawiyata. Adipati ana ing Kadipaten Gagan. Sapa Rama Surawiyata, Bet? Turastos ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Putrane Eyang Babah Patah Jimboningrat. Panata-panata agama kang sepisan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kuwi pas kalamun aku dadi sultan ana ing Demak Bintoro, Ben. Beda lawan kowe, Ben. Kowe iki sapa, Ben? Kowe kuwi mung anake Ki Kebo Kenanga. Tak ambali sepisan meneh, Ben. Kowe kuwi mung anake Ki Kebo Kenanga. Apa gaweane Ki Kebo Kenanga? Saben dina mung nyengkelang arit, nyengkelang pranjang, ngelus-ngelus durane pacul, ngetoke buntute luku. Yen to kowe duweni gegayuhan pengen dadi sultan ana ing Demak Bintoro, tak ibaratke cebol gayuh lintang, Ben. Kang Mas Penangsang menawi Kang Mas Penangsang miwir turus ora salah. Ampun kalih pian Kang Mas. Alam Mojopahit kang dipun asta Sinun Prabu Brawijaya Kertabumi Pamungkas. Menika putra wanita ingkang nami Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kagarwa Sri Mahapunggung tumunteng kagungan putri ingkang nami Ismayawati. Ismayawati kagarwa Jaka Semara nggih Bajul Semara kanugrahan sakmenika nampi bungah mapan wonten ing pengging sepuh Handayaningrat. Sesampunipun mangun bebrayang peputra kalih kang kasihipun Kebo Kanigara lan Kebo Kenanga. Sinten Kebo Kenanga? Kebo Kenanga bapake karebet dados boten ketang pintenipun karebet tasih turun ratu alam Mojopahit. Bet, Kang Mas Penangsang. iki alam Demak Bintoro, Bet. Dudu alam Mojopahit. Yen to kendungkap sejarah zaman Mojopahit kuwi kadoan, Bet. Kadoan. Mula sapa kuwi? Mas Penangsang. Lho kowe ana ngendi nggonmu ndelikake 200 menanjung? Pundi kula saged nyaosaken kula nyingitaken 200 menanjung kula mboten tumindak. Ora gelem ngaku, Bet. Kula mboten ngaku kula mboten tumindak, Kang. Yen kowe ora gelem ngaku, lho iki. Saya terus kula ngajeni lan Kang Mas Penangsang. Nanging babar pisan boten wonten ginanipun kula ngaosi lan Kang Mas Penangsang minangka kadang ingkang langkung sepuh. Katuran kersa. Ing menawi kadulu cacing menika boten gedayan. Nanging rumaos kang tidak raosipun kala mangsanipun cacing niku mboten
boten benten lan karebet. Menawi karebet kapidak raosipun ampun ngepataken karebet wali Kang Mas Penangsang. Ya pancen kaya kuwi sing tak karep. Yen to pancen watake satriya, yen to kowe madhep, katonke dadamu. Nanging yen to kowe mungkur katonke geger Pucuk kau. Ya wis, ayo Pak, wis. maju bet, adep oleh langsang bet. Ini Allah anak sopi. Kang Mas sendiri. Oke Kang Mas. Oke. Bet. Maju lo, adep oleh langsang. Ojo Dimas. Oke Kang Mas. Sabar. Oke. Sabar. Ini Allah anak sopi. Sabar. Apa gelut kalau sedulur dhewe. Tos. Kanjeng Ratu. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Langsung Kang Mas sendiri. apa to Dimas? Jenengan niku pripun? Nyamat menika dirangkul wong lanang liya. Panjenengan kok mendelke mawon malah. Sing kenceng. Jenengan niku pripun? Dimas Penangsang. Aku tak takon ya. Kanjeng Ratu Pranyamat iki garwane sapa? Nuwunipun panjenengan. Aku sing duwe bojo meneng aku kok beger wal. Wah. Bener sampean niku wetuk. Sampean niku telo. Sapa? Sampean niku Ketuk. ketuk. Telo. Iya. Mangken rumiyin to Kang Mas Penangsang. Niki jane wonten menapa? Kok panjenengan kaliyan Kyai Karebet kok kedah wonten tengahing wana? Menawi dipawur ngertosi kaliyan Kanjeng Rama Sultan Trigoro menika kados pundi? Lanjut saru dinulu to Kang Mas. Jane niki nonton wigatos napa Kang Mas Penangsang? Nyamat Nggih. nganti aku tetandingan kelawan karebet. Ana sak tengeles kene. Mergo aku ngerti nyamat. Sing maling 200 menanjung, ora ya mung karebet. Panjenengan dakwa kalian Kyai Karebet Nidra Wayatus Menanjung. Menapa panjenengan menika nggadahi bukti lan nggadahi saksi menawi Kyai Karebet menika Nidra Wayatus Menanjung. Kok panjenengan ngadili bab perkara menika? Ngagem panjenengan piyambak. Napa panjenengan boten mangertosi menawi panjenengan menika dakwa kalian Kyai Karebet Nidra kalian Wayatus Menanjung. Niku boten nganggo carana kados ngaten. Sing mbok karepe Ya monggo nyuwun pengadilan wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Namung pengadilan menika wonten astane Kanjeng Rama Sultan Trenggono. kaya ngono nyamat. Nggih. Yen pancen kaya ngono nyamat, bakal tak turuti apa kang dadi kandung. Oh ngaten. Bareng-bareng tumujune kasulan Pak Bino. Ngaten nggih. Kyai Karebet. Kanggo Ratu kali. Kyai Karebet. Ora usah dadak kuwatir. Aku bakal sambil lan sliramu. Aku ngerti yen pancen sliramu kuwi ora nyuruh Wayatus Menanjung. Matur nuwun Kang. Yen kaya ngono ae tak derekke ana ing Kasultanan Demak Bintara. Kang Mas, Kanjeng kula Ratu nuwun Pranyamat. nggih. Sing hati-hati ya Kanjeng Oh Ratu. ngaten Bareng nggih. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boten wonten grin-grinan. Nyai Penangsang. Kanjeng Ratu Kalinyamat ki tak umpamakno sepeda. Sak suwe-suwene sing nyileh, isih suwe sing duweni. Sawangen Kanjeng Ratu Kalinyamat, anggone ngadili sak cecacet. Pinuku